tak nenggone lek aku. Eh, mbok lek. Aku tak muni. Iya, Cak. Sawah lah stomo lek ape di Pak Nebanyu kondi iki lek ora ndonga njaluk udan karo sing gawe urip. Lek tek nganane iki wis entek pirang-pirang iki ragatik yo. Ndak piye. Iki mare anu lek las. Ketigone maju mbok-mbok biasane Juni lek ketigo. Sing ngene iki carane aku iso gantung iki, Put. Gantung ning kono ning wit kencur malah ora enek wite. Lah piye wong ragat nek pirang-pirang lho ya koyo ngene iki piye lah. Yo yo iki teng ana. Sing di sawah piye iki tangisan. Lah wong aku teng anane iki ngrakalno iki. Wes, wes. Nek koyo ngene carane aku ping gantung ae, ping gantung aku ping gantung. Wis kadung ragat ku entek akeh iki yo lah. Aduh sawah sakmene ambane re. Iki tak taksir entek nganane iki umpama aku gak malik ngono ya awakku ki rada bejo ketiban bejo lah iki kagung kaya ngene iki. Lah piye telone kaya ngene iki ya ampun kowe urip apa ora pari pari. Lah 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 lah. Wis sabuk larang apa-apa larang duwe tak guwaki ning sawah ngene iki san piye aku wis wes yo kandhane wong oman kono yo aku wis tenan iki wis gak mulih kok kedoan aku mbuh ape nang diparake ping gantung. Nek koyo ngene carane iki. Wes yo engko kandha wong oman ae yo aku nganu wis ora kuat aku nek ndelok tanduranku koyo ngene iki lah. Yo. Iki cara dengan iki ora ditanduri pari tanduri jagung wis cuma brek ya nek. Jane. Kalah karo gula bang esek marah yuk dan ini jajah lah api tiku tegas desa jadi ngetani panen lagi panen delalah kok yuk suruh-suruh yuk rana jemah pun delalah diuntur so Agustus kan ya berarti bar besar bi alah wes gak melok sedekah bumi gak melok apa long bumi ini tak tanduri ya kayak gini kok aku ki wes kandak nawa ngomana iki aku lah gini iki aku gak kuat yang delok tanduranku kayak gini iki aku ragatku kakean rugine es ape nganu wes aku wes ape budal mbok nang ndi jegur bruk mbok gantung ning tower kae tower kae nyeblok kok kono mbok piye ah apa wong nyeblok tambani selambu lek ana selambune ngisor kok aduh yo ngono ya piye ya wong jenenge wong bedhekan lho nek nganane iki ki ya wong jenenge wong tani iki bedhekan. Aku mari anu kok tak cas ora. Apane? Eh? Iki lho le. Nganu le sawahku sampeyan mbane iki lho le do mletek kabeh iki piye iki ndang di ape tak kon lah ya mbah iki ra iso putusan aku ini bicarane kalae kae kakean. Nek kemah nek. Nek. Aja mbok posting nek SMP negeri kok malah rohmen. Rosakne gak uman aku. Posting dana nek ya, Dik. Heeh. Kok malah aku ki tilik sawah iki mangko pas aku lah yo sawahku ki wis wayahe metuti parine malah lah kaya ngene ngene. Nasib. Kowe ngono nang mentuk bantuan karo mental aku dengi ya kalah main ya cara makna ki modal sakmene kae iki dengi apa tangguh bantar dadu ngono ya aku jane bantar dadu karo arek-arek kene ketoprak ngono kae ya aku iso nganu cah jane lha piye alah bantar dadu ada dicekel zaman semono nganti saiki jenenge wong main iku ya wis isen-isene donya ndak sing nyekel iku karo sing main ndrayo pinter sing main. Lah timbang ini iki duwe tak guwaki ning sawah ngene iki terusan nasibe kaya ngene ngene iki lho aku. Denganane iki ya apa mau aku gak malik ngono ya ragatku iki mau ya bati denganane. Iku agar-agar aku malik iki. Malik nek malik amben ngono ya nek. Male amben ngono apa mau tiba ngono ya iso jenggelek neh lha nek ngene iki jenggelek kondi
Nah, pedenganane aku jane wis apiku wis dak diduk pedenganane aku ki malik apa ora. Roman pomo gak malik ngono yo. Lah piye lah sing iki tak basno kabeh. Mari pirang-pirang ketok iki tak basno kabeh. Duweke tak nggo ragat rendengan iki walian. Lalae walian kok kaya ngene iki tosan. Piye ngrasakno aku ngene iki gak yo kudu jungkir walik ala ngene iki. Nah, dadi korban TikTok elek akhire. Kok korban TikTok iki piye nang maksude? Lah ora bayaran nek. Wo ngono ya ora bayaran. Sampai TikTok. Ya, ya. Sensor. Wis biasane put. Alam yo wis ngene iki yo. Kae jane pitik kae pirang-pirang tambarno ae ngene iki biasane nek pitik ngene iki ah tak pelintengi do mati ning tengah kedoan kok. Lah iki mumpung berhubung ora nek apa-apane wis ndang entekno kono tek mesisan tuku kalah main iki. Dadalah wis ngene iki tek apa meneh udan ya apa yo ngatasi wis dijenjing telo kaya ngene iki. Sup ngene iki oyote do. Lho, Mbok De. Rantas do pedot kabeh. Kasih tukang tandur yang entek bungkuk kae lho, wong e sithik lho. Lah iya. Tandur kae lek ngantek. Parine ya ra dadi iki piye kae? Saiki wong e tiba ning kedoan kae lho. Lah. Kae piye? Wedhek nom-nome ayune mbayani lho kae nang. Tandur lek kae iki Mbah Galinah iki maune ning Lampung kono. Lho. Oh. Apa jenengan? Anu piye Mbah? Napa jenengan tau ning Lampung, Mbah? Anu ya tau ya Mbah dhisik ning kali andan. Lampung kowe tau ya? Kampung-kampung iki. Sumatera. Oh, gak tau. Kuwi nate kulo. Alah nom-nomane. Ya sing mriki mau ngene. Alah mari pikun. Kan ning kali andan lek Lampung. Tau ning kali andan? Yo jaman nom kaya keblidhuk lek wong dene ajarene iki diajak-ajak ya kaya Mbah Mokoke keblidhuk. Jarene ning kono dicak undok lopo malah lagi nandur kok le. Wah, wow, arah ceritane ngono Mbah ning Lampung. Lah nom lopo le lagi orang urung jarene munene ngundul lagi nandur ning kono. Kesampan kena foto, foto kuwi. Yo ben tok ngene kowe. Lah aku ndek. Ora aku ki mangkel lho Mbah niliki tandurku. Nilai tandurku ki mang lo, awak tak kira-kira yo banyune agung. Aku tiba ngatel ke omah delalah dijenjeng telo. Aku ndelok tanduranku koyo ngene ki mang aku ape bunuh diri ya aku. Nggih. Lah pripun iki ragate akeh niku? Kegangi ning ngandel. Nggih. Lah pripun niku? Wah iki tatah yo do kondi iki koyo nang lah nggih niku ragate ora tatanan niku enteke lah wingi niku lah nggih niku tak delok nanti jenjing telo niku mpun nah kula niku mang pesen kale lare niki mpun ya kandakno lah nggih niku kula pesen kale niki mase niki wes kandakno karo wong oman yo aku nek delok tandur koyo ngene iki aku kalah main sak pirang-pirang iki aku ape bunuh diri jukur bruk. Apa njukur bruk ngulung diganduli kali niku kula aku. Oh alah yo yo. Lah pripun? Lah wingi niku kan biaya niku biaya panen ungaran wingi le, panen ungaran. Paling ngantos sepeda tesik. Malah kok tesik napa ning omah gabah sauli mboten gadah. Lah niki tek panen ungaran wingi niku ra nganu le. Tak dodol niku. Nggih. Dipas kali kumbi dik wingi. Dipas kali kumbi niku tanggo malik biayane. Lah niki terusan kaya ngene niku dadine. Lah niki saamblang-amblang niki gagane kula niku. Lah pripun niki. Tobat kula niki tobat. Pun kapok ora dadi wong tani lampun iki tak balekno mawon usaha. Mau niki sawah-sawah sewan mawon wis gajane bengkok kok. Sewan lah kok ora gajah sawah sakmono mbane niku ya wong sugih brewu. Sewan. Lek sarat siti. Sing sakno iki sing kombine lek nyewa adoh malah urung kerja kaya kepetel ning pojokan kono lek. Ngantek pirang-pirang dino. Isek. Wis kenek lah mung tau laran mikul barang. Kae bar ngebas kae kepetel.
Kula niki kedoan niku sawah sewan gone bengkok gone nganu niki gone bengkok niki lho gone nganu napa niki lurah. Lah niki didol rendengan lah. Penting hasil, Pak. Lah niku didol rendengan lah niki sik terusan kula tek tanduran san kaya ngene iki do metek niku sing tak andalno napa terusan niki wae. Niku menawi padhe tak tontonan. Lah wah mbayani wong niki dewe ngene iku. Panen niku nggih ento enek sekitar 2 ton kurang ora akeh niku. Nggih, kula barang tok kene kudu semapun ning kedokan iki wae kula. Ya, ya. Beras larang duka niki kula tak tau omah niki wis di kula tak ketok tanduran kon niki, pomoroh bojone kula ngamuk niku. Nek boten ngamuk, lah jauh duit daman-daman, lah ya leh pak, kowe dhewe wis tak kandhani, ora usah malik, nek pariungaran iku ya disimpen, lah kowe ya ngladur ngono ae, lah aku engko tok omah kula wedi ape mulih niku rada abot wedi kula. Lah pri. Ses. Mungkin wong tani ya, Pak yo. Kadang ya, kadang ora. Nggih wong isine mung jane tak nganu, Mbak. Bukan, Pak. Nggih. Alah niko mboten ngriling kalau ora sak kedok niko ora tak tanduri kok ndelalae dek nang niko bekas kombinan niko mboten kula tanduri. Kandhan. Lah ya pundi kula ngantek-ngantek yene niku lho kape wangsulne gak wani mulih kula niki. Lah nek ora tanduran kok ngene iki kula wedi kok mulih kok diseneni wong. Wong omah niku ora gate nggih kathah niki. Parire ngantek sepeda iki. Jane wingi niku mboten kula malik. Jane ya untung. Lah niki ragat niki dhuwit walian niki tak bujukno teng mriki rek. Lah, Mbah. Parine nek iki apa pas parine. Nggih nasib. Ya nggih. Yen lu pidak seneng kene ya. Sadang sak mono mbakane iki Mbah kula rek gak yo kudu semaput teh Mbah mundur neraka kabeh niki lho. Lah yo. Lah yo tak ngene. Kak. Wes. Niki sawah ngano sawah bengkok niki sewane larang niki. Setahun mawon niki 2 juta kok. Nggih, niki setahune iki 2 juta niku. Aduh, hasil napa lah? Dadi ditendang orane udan ngeten iki. Nggih, mangke. Wes. Wes, Mbah, kula ora wani mulih niki. Iku nang omong. Nggih, niki mboten nika sing ngomong sekolahan. Oh, mas niki. Wis rawani mulih niku gara-gara niki. Sawah kula niki sing asli mboten sawah bengkok niki sawah kula asli niki tinggalane Pak niki. Mboten bengkok, tak bengkok anggur omah nika. Niki sawah kula kambak tinggalane Pak niki. Dikai kok teno kula. Ya yen pancen sak iki mboten. Nggih. Niki tinggalane Pak kok sam. Lah. Niki sawah sampeyan mbane iki gadane kula kambak niki. Nika le bengkok kula nggih. Nggure omah jenengan niku bengkok niku. Niku nggih kula gadah saithik niku tumbasan rendengan niku. Nah ini iki angsli niku lemah gadane kula kambak niki. Nggih eh. Aduh, war niki lah sampeyan mbane niku. Nah. Nggih awake kula sing rada nganu, Mbah. Awake kula sing rada ora duwe bejo, sumer-sumer niki. Lah. Awake kula jane sing ora duwe bejo niku wong sawah kula kambak niku wong sawah niki sampeyan mbane tinggalane Pak niku kok. Niku kok wis salah main kula, wis kula mboten wani mulih, Mbah. Kula niki wis ning kene ae ngopo. Nggih. Berarti golek wong omah arep bocak. Lah sing tandalno nggih walian iki, nek walian dadi niki nggih iso mangan wareg nyandang utuh. Janjane
Ndelok lae niku yo dipangan mbot menenten udan iki. Yo yo awakku. Bosok. Nggih awake bosok, Mbah.